iku dadi betik. Kawruwana ugi aja selang surap yen wong enom tenwas tamtu manut marang kang ngadepi yen kang ngadep setan burung bisa cuti yen kang ngadep keh dur nora burung bisa maling cari tonggoning son son merungokkan rino wangi sumengko makse eleng sawise tiwa bapak kang paring wulang miwah ibu mituturi tata krama ing prati sikidang ambekipun jangan dihabisin nek angan delekan tambah lagi kebet lumpatipun pan si gajah ngandelaken gengail enggak, barusan ngandelaken
Ken iku mantine kalamun nyokot nanging yen si rangkat guru kaki ingkang becik martabat carita kang mruhing kukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wasa mungkul ngame tapi sujud nang kono lan mikir pawewahing liyan iku pantes sira guronana kaki saratane kawruh ditaruh di tempat tidur ya, yang habis diminum memauni barang karaya di etik memauni